Toko klambi nang Kabupaten Sumenep dileponi maling cakning. Siji mbok newor ipo-ipo ape tuku nyikat pirang-pirang klambi ambek HP-ne pegawai toko. Aksi dek rekam CCTV mbarek saiki viral. Aksi maling nyolong klambi nang toko Jaya Samudra Kabupaten Sumenep kerekam CCTV. Pelakune mbok newor sing ipo-ipo blonjo. Kedatiane Selasa tanggal 10 Maret 2026 kira-kira jam 3 sore. Pelaku mlebu toko koyok wong-wong liyane sing ape tuku. Dhek milih-milih klambi sing dipajang. Lah pas pegawai tokone limpe, klambi iku gak dibalekno, tapi dilebokno nang tase. Ono pirang-pirang klambi sing dicolong. Gak cuma iku, pelaku yo nyikat siji HP-ne pegawai toko. Mari ngono, koyok wong gak duwe dosa, pelaku metu terus keplas. Salah siji karyawan toko, Heri, ngomong kemalingan iku duduk sing pertama, khususnya pas ulan poso iki. Mesyo ngono, juragan tokone gak repot nang polisi dhisik. Mesyo rekaman CCTV iku wis ngetokno aksine pelaku kelebu plat nomor bronpite. Sing duwe toko meleh kasus iku dimarekno api-apian. Pelaku sing aksine kerekam CCTV dikei wektu 2 dina gawe mbalekno barang-barang sing dicolong. Tapi nek gak ono niat apik teko pelaku, kasus iku bakal diuncalno nang polisi. Fawas Irvani, JTV.